Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal sholihan nu'tiha ajruha marrataini wa a'tadna laha rizqan karima. Wa may yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal sholihan nu'tiha ajruha marrataini wa a'tadna laha rizqan karima. Waman disapane wong iku yaknut. Iku taat sapa man yuti tegese taat sapa man. Taat mingkun nasangi sira kabeh wadon iki kitab teng garwa-garwane Kanjeng Nabi. Taat lillahi maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Wa ta'mal lan yo nglakoni sapa nisaun nabi sholihan ing amal saleh. Nukti mongko maringi ingsun ha ing man sing minisain nabi utawa nukti mongko maringi ingsun ha ing nisaan nabi ajroha ing ganjarane ikilah nisaan nabi marrataini kelawan rong dobelan mislai sawa biwirihina tekse dobelane ganjarane liyane nisain nabi minan nisai sang boro-boro umume wong wedok. Wa fi qira'atin an siji qira'ah bitahtani bitahtiyati kelawan bangsa titik ngisor. Berarti wa may yaknut wa ya'mal sholihan boten wa ta'mal napa? Wa ya'mal sholihan. Nah qira'ah kita kan apa wa ta'mal sholihan. Wa atadna lan nyadiano ing sunnah maring nisain nabi rizqan ing ganjaran kariman kang terhormat. Fil jannatin dalam swarga ziyadatan halid dadi tambahan gaji pokok atau ganjaran pokok ditambahi ziyadah. Ya nisa an-nabi he pira-pira garwane nabi. Lastunna ora ana sira kabeh ka ahadin kaya dene wong swiji ka jamaatin dise kok sekelompok minan nisae sange umume wong wedok. Kowe bojone nabi ora padha mek wong wedok liya. Ini taqaitun lamun takwa sira kabeh Allah ing Allah. Fa inna kunna mengko sak temene sira kabeh azam iku sing luwih agung. Kowe nak takwa tenan ning pangeran fala takhdona. Mongko aja nglirihna sira. Mutawa mongko aja sopan sira, aja nglirihna sira bil kauli lan pengucapan lirijali maring wong lanang. Nak kowe terlalu lirih ning wong lanang utawa terlalu sopan fayat ma mongko dadi tomak, dadi kepengin sapa Allah di wong. Fi qalbi kang tetep ing dalam atine man maradun utawi sifat loro. To di nafsu birahi atau nafsu sek atau nafsu sing loro sing gak sehat. Nifakun tegese mental munafik. Wa qulna lan ngucap sira, kowe ngucap kaulan ing pengucapan ma'rufan sing dadi maslahat cara syariat utawa sing apik cara syariat. Min ghairi khudu'in lan tanpa sopan. Atau tampang lirihna swara. Terus makna pokoke niku pokoke garwane nabi kon taat ning Allah lan Rasul. Nak taat untuk ganjaran dobel. Nak maksiat untuk dosa napa? Dobel. Mon niku. Makna kesimpulannya adalah senajan to garwane nabi iku ya kudu sangu ngamal dhewe ora mentang-mentang garwane nabi terus warga nunut. Ya mungkin rokok katut sembrono. Aja terus bocah dilatih pinter ora pinter-pinter. Wong contone bojone nafilan aku neraka katut. Ya dadi iki dadi pemahaman pemene dirimo bojone napa? Kiai kudu sangu dhewe ora sangu ya rono. Terus mafhum kedua kados sing kula aturaken, pokoke ilmu iku luwih dhuwur timbang adab. Kula baleni malih ilmu iku kudu luwih dhuwur timbang napa? Adab. Dadi garwane nabi iku nak ketemu wong lanang iku kudu ra sopan. Mergo nak sopan guya-guyi iku wong sing atine lara, sing di hipersek utawa sing di ati mesum. Wong wedok ayu guyu dianggep gelem. Dadi niate wong wedok iku ramah, tapi sing lanang nafsire iku gelem. Lah iki peringatan sopan iku ya ana ukurane. Lah misale ana wong wedok bojomu ayu sono tanggamu ganteng liwat monggo pinarariyen ayo repot. Mulane aku syukur bojone santri do judes iku syukur. Tetep judes ku aman. Pomene nak ngamuki tangga-tangga tambah aman.
Mergo toko-toko mangkel akhirnya ra kepikiran selingkuh. Dadi sing syukur di bojo judes. Kula ndonga rina wong iki yes bojone santri-santri bojo judes. Terutama sing ayu, napa? Syukur-syukur judese ku ambek tangga. Dadi iku terus do gak sawat, do gak minat. Mergo judes. Lha niki jelas lho aturane, bojone Nabi ku ora oleh fala tasduq nabil qauli la oleh nek omong terlalu sopan. Kok nek terlalu sopan wong sing atine lara pikirane mesum. Lane qalam ma'rufa ngucap sing apik maknane min ghairi khudu'in kelan tanpa sopan. Karena sopan itu pasti ditafsirkan secara salah. Misalnya kula kiai terkenal misalnya. Temu politikus kula sopan, dianggap setuju partai ini terus didol. Gus Bak juga setuju partai saya. Yang ketika ketemu senyum-senyum baik-baik saja. Karena kudu nak ketemu diwamu ben roh aku ora setuju. Mulane bola-balik ilmu itu fauqal adab. Saya ulang lagi, ilmu itu fauqal, ilmu itu di atas tata krama. Tata krama itu kacau. Karena butuh porsi ilmu ya, butuh porsi napa? Ilmu. Ya kayak tadi. Bojone Nabi ora oleh omongan lirih ning gone wong lanang liya. Mergo kesopanan kanggo wong lanang sing atine mesum iku ditafsirkan secara mesum. Terus mriki waqul naqalam ma'rufa ditafsiri min ghairi khudu'in. Khudu' manane sopan. Kelawan tanpa sopan. Lah nek bojomu ora usah diajari ra sopan, kan wis ra sopan. Jadi sudah maju, syariatnya sudah maju, sudah bagus. Orang diajari kok nglakoni itu maju mboten. Mboten bojone jenengan, orang diajari kok nglakoni iku maju to. Maju. Berarti sak dhuwure kula, dadi sati warai. Mulane pangeran wis dawuh, perempuan itu banyak misteri. Fa in karihtumuhunna fa'asa antakrahu syai'au wa ja'alallahu fi khairan katsira. Kowe nek di bojo judes yo mangkelno, tapi dalam kemangkelan kamu itu Allah bisa bikin kebaikan yang luar biasa. Misalnya bojomu judes, baru kayak judes itu tanggamu lanang-lanang gak minat di bojo kaya iku. Wong kok bedino ngamuk sing lanang sampai di bojomu. Akhirnya wong sing pinggirmu lanang-lanang putus asa seneng bojomu. Alhamdulillah. Karena bojomu ruwamah mbek kowe ruwamah terus ana sing donga ya Allah. Semoga itu dapat saya. Dongane mandi adalah pegatan mbek kowe entuk wong iku lara to. Lho nate lho kisah nyata nih. Kisah nyata itu ada dua sejoli itu haji. Haji tenan nang Mekah ning kota suci. Sing atine sing wedok sopan. Sing sitok sing wedok sopan. Isu-isu sing lanang dibuka mas kekno teh hangat. Pokoke sopan, tatakno sarapan. Terus sing lanang sing wong liya mau mendingan. Wong kok apike godho. Dane ora dibojo godho. Sing wedok krungu. Piye ijol? Kowe kecewa di bojo aku, tak omongno ijol. Artinya ternyata perempuan sopan ini punya efek buruk. Wes pokoke mulane bojo judes yang terbaik, cara kula mbon yang terbaik. Coba satu kan cara sing lanang sing digekno teh mau ngerti wong lanang liya ngiler ya ora seneng karena lelaki lain seneng. Terus menimbulkan sistem sosial yang kacau. Dia yang baik tapi mengacaukan sistem sosial yang akhirnya wong lanang liya ngenes mbek bojone masing-masing. Karena ada contoh perempuan yang berperilaku ideal. Coba kalau dekne judes. Paling kan wong lanang liya wis padha mbek bojoku. Sehingga yang lanang sing liya iku gak ngidolakno wong wedok bagus lah pokoke bagus. Mun kula dukung pejudisan nasional itu mun dukung. Perjudisan apa? Nasional. Qawaqul naqalam ma'ruf. Mulane kok ana maknane iku ngucapo pengucap sing apik cara ukuran syariat. Maknane min ghairi khudu'in lan tanpa sopan. Mane sopan iku ya standar wae lah. Misale ketemu lanang gak miso wong wedok wis sopan rasa monggo pinara ya wae bahaya apa. Utawa ndak budi. Pokoke sing ngerepur pokoke ora ngranyam wong liya iku sapet. Pokoke sopane wedok. Tak takok wong ke putih ke guri. Sing takok mangkel ora Allah. Makanya ilmu, saya ulang lagi, ilmu itu di atas segala-galanya. Sopan itu ya baik. Tapi misalnya segini,
Orang yang jadi korban multi level itu wong sopan atau ora sopan? Wong sopan. Sopan itu membawa bencana karena orang lain tertarik menipu. Wong wedok sopan, senyum. Itu mengundang orang lain birahi. Saya tak tahu. Misalnya lonte ku judes payu tor, ayo jawab. Ayo jawab, kan adarani sopan ibadah. Ayo jawab, ayo. Lonte gak sopan, payu tor kira-kira. Ketemu wong jancuk kowe. Kira-kira payu tor, ayo jawab. Gak payu. Dekne payu barokah. Sopan. Tidak semua sopan itu baik, makanya saya katakan sopan be ilmu kudur ilmu dul, paham ya? Tidak semua sopan itu berakibat baik. Gue di tonggo lonte sopan, wah, sak kamu kegodok. Tapi nak ana lonte numpak Mega Pro tak Ninja gak sopan, angger wong dipisoi, wah aman. Lane donga ya Allah, jadikan orang-orang yang fasik itu tidak sopan. Jika ada menarik, lagi problemnya saya mau fasik sopan, bojomu soli ape kowe ra sopan. Akhirnya kok ape wong iku. Hebat Quran. Mulane Quran dianggap kasta ilmunya tertinggi, sampai wong wedok iku apike nyerah sopan. Tapi rasa di bojomu ra sopan wis dadi iki ora usah. Ora usah mulai wis. Dik bojo sopan-sopan ora usah ngono. Wis dadi napa? Wis dadi wis asli napa? Asli alhamdulillah, alhamdulillah syukur. Mana kalau termasuk kiai yang kalau dikelui santri Gus bojo kula wani kok alhamdulillah. Kok alhamdulillah wis to kowe ngilmu sepiro sane tahu. Ngaji wis kitab sak botol-botol kok bantah. Termasuk kitab iki wa kulna qalam mergo wong wedok nak sopan mesti fayat ma'alladzi fi qalbihi marad. Wong sing pikirane mesum mesti berpikiran mes. Saiki senyum-senyum mbek aku berarti gendeng. Contoh paling gampang sopan apa? Misalnya saya lonte itu gak senyum. Senyum itu madorot bagi orang lain. Madorot. Cara miso. Bagus. Kan terus didui. Akhirnya terjadi tidak bersih. Nah. Nanti kalau bolak-balik matur. Aku percaya kulo. Ilmu itu sandure akhlak. Setelah ilmu, setelah akidah baru akhlak baru. Jadi ilmu itu tertinggi. Setelah ilmu itu baru akhlak. Tapi ukuran orisinal itu ilmu dulu, napa? Ilmu dulu, baru napa? Akhlak. Karena kalau akhlak didahulukan itu nggak ada gunanya semua. Loh gitu, sampean saya tak takoki. Judi itu baik apa buruk? Enggak, jawab satu-satu aja. Buruk. Zina itu baik apa buruk? Kemudian di perjudian ada sistem. Misalnya aku berjudi mbek Ruhin, kemudian Ruhin kalah gak gelem bayar. Aku kapok gak judi mbek Ruhin. Enggak, jawab. Kapok kan? Tapi indah Ruhin itu baik apa buruk? Baik, karena ngapokno wong judi. Nak Ruhin berakhlak baik. Aku judi mbek Gus Bah, gak nyulayani janji tak bayar. Kira-kira aku keranjinan judi neh to. Ngene kok ora iso mikir. Awas kan ora paham neraka. Lho gak iki ilmu tenan. Apa contohnya luwih jorok nak jorok langsung paham kowe. Ya, kowe bayari lonte 1 juta. Engko bengi iso ngeloni, jebule dibodoni. Kapok to, ambek lonte iku. Kapok. Apik ndi lonte iku bodoni kowe ora? Jawab. Apik bodoni ora itu zino. Terus kowe mending ngene, apik nutupi janji yo dadi zino goblok. Bocah kok diterangno ora paham-paham. Lah iya saiki nyulayani janji apik ta ora dalam konteks iki? Apik. Mulane do kandhani, sok nyulayani janji. Gara-gara dadi langganan terus mergo tepat. Sepatu tepat janji. Mulane ngaji ben ro, ndak semuanya nepati janji itu baik. Nepati janjine wong nakal wae elek. Kowe janjian mbek lonte, jebule ra sida apik ta? Apik. Berarti kono nyulayani janji ibu. Mulane abar bayari telepon. Aja tepati yo haram. Dadi mulane dawuh ulama-ulama, gak ono gunane kabeh kebaikan syariat di depan wong fasik. Tak ulang lagi dari ulama, gak ono gunane kabeh kebaikan syariat di depan orang fasik. Maka semua syariat asumsinya itu untuk orang soleh, untuk orang baik. Misalnya senyum ibadah ya untuk orang baik lah, nak lonte senyum
Ayo. Lu jawab bocah tidak mikir kok ora iso. Iki ngaji ilmu apa ngaji gendho ae kok jawab. Semua kebaikan ono gunane mau kanggo wong saleh. Saiki senyum ibadah kanggo wong apa? Saleh. Apa lonte kesunatan senyum ae jawab? Tidak. Lonte ku janji mek kowe ya kelon kok bengi. Kesunatan nepati apa wajib ngingkari? Lah iya bocah tidak ngaji ora paham, Pak. Jadi semua kebaikan syariat itu asumsine wong saleh. Senyum juga apik kanggo wong saleh, nepati janji apik kanggo wong saleh. Kejadian apik maling, Mustafa apik roken apik maling. Kok begini do maling garong? Ya oke. Bariku barang jam 2 bengi ditelepon Mustafa. Sita, Bu. Gak sida. Bener Mustafa apa bener roken? Bener Mustafa, padahal nyulayani janji. Jadi semua kebaikan syariat itu asumsinya itu wong sing saleh. Mulane sopane wong wedok ya kanggo sing lanang. Nak sopan kanggo wong liya gak. Mergo nak kepaan wong liya sing elek pikirane mesum. Gelem sopan berarti. Ane jari Quran fayat ma'alladzi fi qalbihi marad. Wong wedok terlalu sopan, wong lanang liya mesti pikirane tok endi-endi. Paham ya? Lan ini penting. Kalau di pengalaman elek, di konco gabrek tenan. Konco kalau kerja, ketemu ya ada satu profesi pekerjaan yang perempuannya harus senyum. Anda bisa nyontohkan apa saja, bisa pegawai apa saja, yang profesinya memang harus senyum. Sama dia ramah, dijajal nyeblokno kulit barmangan itu tetap dilayani secara senyum. Mbak ditakoni, Mbak, mriki ada apa-apa yang biasa bantu cek senyum cek. Tak kok aneh kurang ajar. Nek pikirku, Mbak, yo kowe tetap sopan ini ngarepe bojomu. Langsung merengut. Padahal dekne buak barang saenake masih senyum. Buak kertas saenake cek senyum. Barang pertanyaannya tadi, Mbak mau minta bantuan. Ada apa yang saya bantu? Tolong jawab pertanyaan saya. Apa Mbak selama ini ketika di rumah sama suami langsung merengut? Terus mesti nak nang omah ya judes itu kan senyum tugas. Jadi zaman akhir kacau senyum kok tugas. Allah karim. Jadi zaman akhir dunia terbalik dan senyum kok tugas. Ya tapi apa-apa itu sampean ngaji kula. Wong ngaji ilmu. Ngaji ilmu, bar ilmu kabeh lagi ana urutan kaya sopan, tapi sing mendesak itu ilmu. Jika kira iso misalnya piye-piye sistem judi jalan baru kayak komitmen. Berarti komitmen nih judi itu memperlama judi. Misalnya aku judi tiap menang dibayar, akhirnya keranjinan judi. Karena nggak ada nyulayani janji. Coba kalau mereka nyulayani janji, setiap saya menang nggak dibayar, setiap saya menang nggak dibayar. Akhirnya judi kan gagal karena yang menang kecil. Sebelum gak ada gunanya menang, podo era dibayar. Tapi problemnya, wong judi do jujur, sing wong soleh ra jujur. Lagi mau agama terbalik. Bangun masjid aja dibangun ora dadi nggo dhuwit digo panitia. Tapi judi wae menang dibayar. Sing dolim komitmen, sing soleh ora. Lha iku min asrati alamat iki. Mulane wong soleh nak bodoh lan luwih berat dosane. Mergo sing fasik kowe komitmen kok sing soleh ora komitmen. Mulane kula suwun, kula fatwa di mana-mana. Terus contoh malih dari Imam Suyuti teng ngene Al-Asbawan to. Bodho ni hukume piye? Jawab, bodho ni hukume piye? Cara kiai-kiai latihan ki kan langsung muni dosa. Maksude bodoni dosa kanggo wong apik. Paham ya? Kanggo wong fasik ya bodho niku wajib dari Imam Suyuti. Misalnya ana wong ape mateni ruhin, bajingan ape mateni ruhin, to ape garong omahe ruhin. Aku ditakoki, "Ndi omahe Pak Rugen, tak garong masih niku dalem." Ndi Rugen tak pateni niku tiange. Aku wajib bodoni apa wajib jujur? Wajib bodoni. Artinya apa wajib jujur kanggo wong saleh, wong fasik kowe jujur rusak donya. Ana wong ape merkosa wong kudu dono nggone. Apa ana wong garong didono. Bocah kok goblokane ngaji, ora goblok nemen-nemen. Ngaji wae goblok. Bener Imam Suyuti, semua kebaikan syariat itu rusak ning ngarepe wong fasik iku. Lho bodoni kan haram. Tapi misalnya ana wong ape mateni wong saleh, ki wajib bodoni apa wajib jujur? Bodoni. Jadi kabeh wong aturan. Ora kok. Berarti Islam ngalalo bodoni kok terus mbok simpul ngono tak kok error ngono iki. Kok terus kesimpulan berarti Islam boleh membolehkan
Ya ora ngono, Islam ngaramno nulung wong dolim, dudono panggonane wong saleh ape digarong jenenge nulung wong dolim. Nulung wong dolim niku haram. Tapi kan bodoh nih, muni tapi wis fasik, kowe rada PKI. Takokane wis rada PKI. Neraka. Lah pertanyaan ngene iki lho sing mari neraka. Innama ahlakal ladina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya. Wong dhisik rusak mergo ana nabi fatwa, ana ulama fatwa ditakoki. Takokane takokan nyolu, takokan rusak. Nggih mau terus disimpulno. Berarti Islam olehno bodoh nih. Wong sing uteke selamat, watake selamat ra ngarah, takok ngono ora ngarah yo mau. Ana wong ape garong omahe ruhen tak dudono omahe. Terus darani tak bareng tak dudono berarti kan haram. Padahal aku jujur. Paham ya? Ambek tak bodoni. Omahe ruhen ndi, Gus? Ana mburi kali. Bareng kok ana meger dhuwur. Kan aku bodoni. Iki jenenge ra bodoni. Ora nulung wong dolim. Tapi sono wong takok, berarti Islam ngalalo bodoni. Takok ngono iku kira-kira takokan PKI apa takokan cerdas? Saya jawab. PKI. Ya iku sing dimaksud Nabi, wong dhisik rusak nek ana nabi ngendikan ditakok. Takokane takokan nyolu. Takokan apa? Kayak ngene lho. Nek Allah kuwasa ala kulli shay'in qadir, lha apa wong mangan barang kan iso ngekeki tanpa mangan waras. Ya jajal dhewe ben mati PKI. Takokan kok ngono. Wong pangeran desain manusa wis butuh mangan. Senajan tok Allah ya tetep kuwasa ngekeki wong waras tanpa. Tapi takok ngono iku takok nyolu, Kang. Cara Jawa takok sengak. Mane bener. Kiai riyen kados kula niku jek apian. Kula wis kasar ngenten jek apian. Kiai dhisik luwih elek. Kok ngantem HP santrine biasa iki. Masyhur. Ana kiai ditakoki tiange rada PKI. Rondok tapi isih Islam. Pak Yai, jare setan niku dobong ning neraka. Iya, Cung. Lah nek dobong ning neraka kan boten panas. Intine materine kan saking neraka. Jarene jenengan setan diambil saking neraka. Bahane neraka diobong ning neraka dan baik-baik saja kan sejenis senyawa. Kiyaine mantuk dipekno lemah disawur ora ini. Bareng santrine kelilipen. Lara, Cung, lara. Kowe kok lemah kena lemah kok lara. Aku jek apian nerang tok. Cara aku model kayak dhisik tak contohno. Kita antemi. Dadi kene ora jawab. Mek lemah disawurno raine. Kowe sapa, Cung? Manusa. Kok apa kok lemah? Lah iya kena lemah kok keliliben bareng. Mergo dekne mantel jare ditakoki. Yai setan niku mlebu di neraka. Lara ya, ya lara Cung mlebu neraka. Lara teng pundi wong dekne kok geni kena geni kok. Kiai ini mek lemah disawur. Cara aku ora lemah boto, yakin. Yakin. Muga kiai ini aku ora lemah boto, yakin. Boto kan ya kok lemah. Cara aku kiai ini kurang seru. Ayo cara aku milih apa? Apa gitu? Cara ono. Cara orang tak apa? Boto ya. Boto. Nak kowe, Mas? Kowe apian, paling gremeng tok. Itu yang dimaksud Nabi, sing rusak Islam itu kakean pertanyaan. Saya pertanyaan sing nyolu. Tapi kalau pertanyaan itu istifadah nyari ilmu, pertanyaan itu tanya ulama karena ingin tahu, itu barokah. Itu mlebu fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Ora iso ya takok. Tapi nak takokan nyolu, cara kene apa? Cara Jogja. Takokan tapi sengak lho, Pak. Cara wong Rembang nyolu. Napa? Ya takok tapi sengak. No, semoga bangsa ngono iku. Ya ini jelas ya bahwa ilmu itu faqal adab. Ilmu itu di atas. Jadi halale senyum. Nak senyum ibadah iku kabeh bayangane wong apik. Nak wong elek dadi kuwalik kabeh. Muga nak wong sholihah iku judes, wong fasik kok senyum rusak dunya. Ya misale wong fasik tukang rayu, tukang ngajak mesum terus senyum kabeh, ramah kabeh, rusak tatanan. Ana iki sing syukur. Di bojo judes sing syukur, di bojo senyum sing syukur, pokoke asal saleh wis bener terus. Saleh-salehah bener terus. Mane mula bolak-balik fatwa, mun penting saleh sik. Kok keliru ku gampang urusane mbek pangeran, sementing saleh. Arah saleh ku keliru kabeh. Iku mau misale wong dadi lonte, terus nak janji mbek wong lanang nepati janji, tetep dosa. Nepati janji yo. Misale yo ana wong dadi lonte. Nduk kita kei 1 juta kok bengi mbaturi aku. Nepati janji dosa gak? Dosa mergo zina. Bodhone ya dosa, kok duwe wong tak kok ibadah. Ya ta?
Keliru terus, pokoke wong ra saleh ku keliru terus. Lah iya mlayu godhe wong yo dosa nglayani. Nek wong saleh bener terus. Wong saleh ku penak. Misalnya Rugen wae ngaji mbek aku, Gus kok bar iso ngaji. Jebule ra sido ngaji. Gus ra sido ngaji, kula lara kula ngurus ibu ya apik. Gus kula ora ngaji kepengin kukur-kukur nang omah nek mati urip ya apik. Pokoke wong saleh ku apik. Omanyen wong ra duwe ku hiburane wis ngono iku apik. Ulama ono jenenge Jahid. Jahid iku ulama top tapi cangkeme elek. Terkenal jenenge Jahid. Mu'tazilah. Dene muang kele wong mbek wong medhit. Angger tak wong. Mbah ning donya paling nikmat iku apa? Siji ngrasani wong medhit, nomor loro kukur-kukur. Perga. Pokoke kegatelan kena ngukur ku enake pon. Cara dik apa? Kowe gatelan ngukur tepat sing gatel nikmate. Dari dunya ku semali nikmat lho. Ngrasani wong medhit. Sampai kukur. Ya ono ulama beling ngono ku ya. Terkenal ngalim. Cuma dekne ulama, cuma artinya ulama itu ingin mengingatkan orang nikmat itu ragu kudu numpak alfa, ragu kudu tabungan 100 juta, kukur-kukur itu yo nikmat. Jadi ulama itu tetap cara pandang wong ora iso syukur, wong kukur-kukur nikmate ya kok numpak alfa. Lho ya jajal kowe, numpak alfa tapi gatelan. Enak to? Ora enak. Utawa numpak alfa sing ngejak kowe wong medhit, marung ra dijak apa ora ditawani lara to ora. Oh lara. Lane cara Imam Jahid ning donya nikmatul dari ngrasani wong medhit ben gugur. Aku dhisik tak sangka ya ora, ternyata penggemar dia ya banyak. Jenenge Jahid. Terkenal ulama cangkem elek. Tapi ulama itu tetep barokah wae ulama. Ulama tetep barokah. Cangkem eleke dipikir, dibangke sopan lah ora dipikir. Akhirnya merusak Islam. Ya mau kira-kira ana garong ape takok omahe wong mbok diterima monggo kula didoaken malah diterima. Ini jelas wakul naqala ma'rufa ay min ghairi napa khudu'in kelan tanpa DPD terjemahan bebasnya ora usah sopan. Tapi ra kudu sombong lho, ra sopan ora kudu sombong, Kang. Tunggale ra sugih ra kudu melarat, kok nang salah paham nah awas ngaji aku. Wong ra sugih kudu melarat apa sekedar ra sugih? Sekedar ra sugih ora sopan ora kudu terus kurang ajar, paham ya? Kayak gue ini kan gak goblok, tapi kan gak pinter. Pasti gak pinter, ora kudu nganti goblok. Ngono. Pak Mustafa kan gak ganteng, tapi ora nganti elek kan? Paham ya? Gue jadi terang ora paham kan? Manane tanpa sopan ora kudu nganti kurang ajar, ngono. Paham ya? Paham tuh orang? Pak Mustafa kan gak sugih, tapi kan gak nganti melarat. Orang nganti melarat kan? Misal pas sepeda motor, bojone ya ora mulai sik. Ukuran marat nek bojo mulai. Semarat tenan ya berarti. Jadi maksudnya ora sopan ora kudu nganti kurang ajar. Kaya ora sugih ora kudu nganti melarat. Ora alim ora kudu nganti bodoh. Ya kaya kowe kan iso maca takrim misalnya nganggo pegon, tapi kan gak nganti alim, tapi kan ya ora bodoh. Nggo jalalan jimbrol kan ya ora alim, tapi kan gak nganti. Nah, bodoh kan gak roh, alif darah ini pentung. Non darah ini perahu, itu goblok. Kowe kan roh, iki alif, kinon, roh bang. Cuma nanti darah ini alim, mau coba majmuk, muhadzab kan raiso. Wong krungu orang misalnya. Paham ya? Jadi orang sopan, orang kudu nganti kurang ajar. Paham? Awas kan arah. Ajarannya aku di ajaran sesat. Dari Gus Pak kurang ajar wajib sembrono, ngutip kok sembrono. Lain jelas kok ya geman nakoki ulama. Iya ulama itu dia hujjah. Jadi kadang ulama ngerti. Mulane ulama itu misalnya kita bil kisbi, anwa'u ahkamil kisbi, hukumnya bodoh ini siji wajib. Ya mau kaya ana wong fasik takok dunyane wong saleh, kowe wajib bodoh. Nomor loro mubah. Mubah misalnya ngene, sing salah sing takok. Iku wajib bodoh, sing salah sing takok. Wajib bodoh nih akhirnya. Imam Ghazali nak contohno iku lucu. Misalnya aku metu ape utang Ruhin. Utang kan barang isin. Terus Mustafa sok sopan takok. Gus badhe tidak budi badhe nopo? Kurang ajar to ora? Wong ora urusane kok ditakokno. Lah nek aku jujur kan buka muruh aku. Aku ape utang ning Ruhin. Kan mana nih, nak penting udah takok. Mari wong bodoh ni gara-gara takok.
Mulane ora usah takok. Akhirnya bener jawab, pening di mengarep. Lah sing takok ya mangkel ora urusane kok. Lah iya aku iku metu, aku utang ruhin. Kan mesti wong iku kan malu cerita aku utang. Terus Mustafa takok sok sopan. Gus badhe tidak budi ngersakno napa. Dekne wong goblok nyongkone ngono wis sopan. Lah aku ya mesti masa tak jawab kula ngersakno utang ruhin kan ya muruah. Paham ya? Mulane jogeman takok, kula mboten ate. Ngulang nganti saiki ora tau takok kancaku. Mulane anggere ana tamu teng narukan pas ora tau takok, biarno. Mergo takok iku piye bar wis. Mulane takok sehat, nganti kelayapan to kene ya sehat. Nak stroke ya ora iso keluyuran. Enggak, makanya kata Imam Ghazali, kenapa Islam itu mensarankan salam saja. Penting aja takok. Umpama takok itu ora penting. Misalnya takok ya mau. Yes biasa wae. Sing netral. Makanya Imam Ghazali, Farubbama kana su'aluka ittarrahu ilal kidz. Pertanyaan kamu itu yang memaksa dia bohong. Isen to, misalnya pemene cawe wedok ra duwe dhuwit, metu iku ape utang tangga ning toko. Terus ana wong takok, jenengan badhe teng pundi ya? Yo isen to ben nerang sak mestine, yo wong dikira-kira. Mulane wong ngono terus ana wong alim ketemu wong ra takok jare sombong, ketemu wong ra takok iku masalah wong kowe iku. Mulane jogeman yo al wong alim. Mulane kok mboten ate. Meh mboten ate. Kula ora tau misale roket ra ngaji takok kena opo. Ngaji ora takok kena opo ngaji. Wis barno ra wis. Gak mangan pager, gak mangan lampu. Karena tadi gak baik. Kadang pertanyaan itu memaksa orang lain bohong. Lah saiki misalnya ana ibu-ibu ora duwe dhuwit utang tangga ning toko, sono wong takok, wajib jujur, buka EP keluar. Tapi aja terus ra takok, takok sing netral. Ya netral ibu piye lah sesuai bahasa Jogja, bahasa Rembang sesuai daerah masing-masing. Tapi nak daerah kula mboten, nek nang takok ora penting dijawab ping putih guri, pening di mengarep. Kesange mangkel ya sing takok. Sing takok ya Peter wis roh. Ais padha bulete. Tapi yang mos karena itu di Ihya lho takbir itu. Kenapa Islam tidak menyanjurkan tanya? Kadang-kadang hal itu tidak pas untuk konteks tertentu. Misalnya mau ono wong ape utang kan yo izin menjelaskan karepe. Gara-gara mbok takoki dia akhirnya bohong. Mulane saiki Islam. Nah kecuali kue nabi itu bener terus. Karena momennya tepat, tapi nabi itu jarang takok masyhur. Sampeyan delok teng hadis Anas bin Malik. Khodam tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyra sinina. Fa wala yaqulu li shay'in fa'altu lima fa'alta wala li shay'in taraktu lima tarakta. Masyhur. Saya sampai apal sangat terkenal hadis ini. Saya ini ngitmai Rasulullah itu 10 tahun. Nabi enggak pernah tanya sesuatu yang saya lakukan, beliau tanya 5 fa'alta. Kenapa melakukan itu? Wala li shay'in taraktu lima tarakta, dan tidak sesuatu yang saya tinggalkan Nabi tanya 5 tarakta. Nabi itu tidak pernah bertanya. Karena Nabi takut Anas nanti bohong. Atau barangnya itu kalau dijawab Anas malu. Karena orang itu punya privasi. Punya harga diri, punya privasi. Banyak yang sensitif. Wong wedok ora wis bojomu. Kadang ada hal-hal yang disembunyikan. Misalnya dia sumpah tertekan. Dek ketoknya jagoan be aku kok ora tenang. Ternyata dia misalnya dalam proses mau menstruasi. Dia menjelaskan kan izin. Dan dia secara fitrah ketubuhan pasti ekspresinya itu buruk. Terus dia tersinggung, apa sawangane kok gremeng tak jagungan? Padahal dia ngempet apa? Menstruasi. Oh betul nanti tangkap bujuk loh. Nah lagi merengut, peguyu benis, merdeka. Wong bojo ngono kuwi kan sok ramah tapi gak dielmoni. Iku kan sok ramah, sok peduli. Gerangan ada apa istri saya? Tapi betone lho ora mari. Dadi soalnya gak ono ilmune, blas gak ono ilmune. Gayane peduli tapi gobloke lho. Lho kira rasa tersinggung biasa wae. Tapi dievaluasi kelakuan sing dhisik-dhisik tanpa ilmu mareni. Wong bocah ngempet ape mirip rawani mergo sing lanang lagi asek jagongan, ngempet ora iso. Akhire ekspresine kan kacau. Sing lanang takok ono apa samane ora asek jagongan mbek aku. Ya kan gak mungkin nek nerangno. Mas Yogi bojone gak semudah itu nerangno sing khase perempuan. Piye?
Mereka kan takut, Arab perlu takut, Arab takut. Toke gaya mukadimah. Itu terus mire, aku diurusan kayak gerokokan di Jogo. Malah pangeran seneng. Mulanya dari Kanjeng Nabi, kenangan ibu, garwa-garwa Nabi, Nabi itu jagoan dengan kita asik. Ketika melihat kita ada asik, Nabi meninggalkan kita. Ya karena tadi, senajan kita suami istri tidak semudah itu. Atau misalnya bojomu di duit, ngerti-ngerti ra di duit, coba takok, duit kontan aja. Misalnya bojomu di keputusan itu dikasihkan ibunya atau dikasihkan adiknya, itu malu nerangno sing lanang. Kodene kepengen jaga harga dirine keluargane. Kok malah ditakoni? Jan wong lanang Indonesia gubuk kok ora kena diterangno. Dadi gayane sopan tapi ngerusak ilmu. Misalnya bojomu baru kayak ide 1 juta, bisa saja dia punya keputusan dikasihno keluarganya. Atau dikasihno siapa? Yang malu diterangkan ke suami. Bojone malah tak duit kontan entek bogo. Asal dia solihah, dia percaya saja pasti untuk hal-hal yang baik. Bolak-balik kuncinya itu soleh atau enggak soleh. Kalau dia solihah pasti untuk hal yang tentu malu kalau diterangkan. Tak gua adikku, tak gua ibuku kan yo isin. Dia kepengen nutupi misalnya. Ya niki kepengen nutupi to, mesti jenenge wong wedok. Wong kowe nak ngekeki dulurmu mungkin apa critakno. Bojomu mbok yo wong bayang awake dhewe. Malah takok. Geblek ngono. Cara aku ngekeki bojo dhuwit kok entek malah seneng, berarti pinter. Mergo ngentekno anggaran. Cara negara, kabupaten dikek anggaran rantek diamuk. Piye to? Dikek anggaran kok ora iso ngentekno. Bener iku apik. Ilmu nih kabeh ku ilmu. Wong privasine khas keluarga perempuan ya biar privasi, kamu ndak usah. Tapi nak kebablasan ya kadang masalah. Ya bablasan itu misalnya, kulo kan sering misalnya ngerti bojo kulo, gula kuwata nganti beberapa kilo, ya rasa takut. Padahal wis dibagi-bagi pirang resek, aku yang ngerti paling dikene tangga, bos ngerti nek aku apik rasa takut. Kadang-kadang ya enggak. Bos sekali-kali takut ben ngerti aku nak wong apik. Aku jago ya ngono. Aku keterusan oleh aku soleh, jadi gaya soleh akhirnya terlalu istiqomah. Akhirnya terlalu ratakok, kadang ya keliru, tapi kan CAP lah. Oh berarti ini mbak Biki oleh ditakoki. Berarti yang aku takoki digopo. Tapi di bab lain yang dia tidak nyoal begitu, berarti ingin tidak ditanya. Jadi gampang kan nunggu reaksi, nak kepengen ditakoki, karena takok kan gampang. Nak kepengen ya ora usah. Wong lanang ora geblek piye, wong wedok ngekeki dhuwit go ibuke, go dulure mesti isin kok sing lanang. Kok ditakoki? Akeh wong lanang ngono, sing ngaji ning kene akeh ora kelakon. Jawab, akeh apa kabeh? Gak mungkin asidik mohal. Ayo jawab, akeh apa kabeh? Akeh ya wis akeh berarti orang siji loro sing ora sing apik sing. Kejogeman asal bojom salihah mesti ngentekno dhuwit ku limaslahatin syar'i. Kanggo kemas ra usah. Apalagi mesti dia itu punya keluarga atau punya teman. Utau zaman kuliah ini diutang, utau zaman tetangga diutang kan yo malu nerangno nak nggo nyaur utang yang tanpa serestu suami. Intinya malu lah jawab. Mulane bener Kanjeng Nabi, wong rusak iku mergo kakean pertanyaan. Karena kadang enggak penting malah madhor. Mulane bener Quran nak duka, ya ayyuhalladzina amanu la tasalu an asya'a in tubdalakum tasuk. Kamu jangan tanya sesuatu yang kalau dijelaskan mari ra pantes. Jadi Quran itu luar biasa jaga etika. La tasalu an asya. Kamu jangan menanyakan sesuatu yang kalau menjadi jelas tasuk, menjadi enggak baik. Juga mau. Paham ya? Jelas ya? Jadi takok itu sing mulane misalnya aku ngaji spray ya. Ora usah takok. Biasa wae. Pokoke agar kiai ini soleh, rai yo perkara apik, ya pokoke kabeh ku apik. Aku lah ora tau takok sampean, saya ngaji ora ngarang takok. Misalnya Mustafa ora ngaji di Mangulan ora ngarang takok. Kenapa ora ngarang takok? Paling krungu kabar stroke ngono ya. Tapi kan ora takok. Tetep aku ora takok. Lain aku para pengiran kan mampu, masalah opo mampu. Latih iki latih. Takok iku sing kira-kira netral. Kecuali takok mudahana sing gak penting. Artinya takok mudahana kowe lah takok nek ora dijawab ya ora apa-apa. Itu bagus, kalau itu bagus. Kowe takok tapi di komitmen mau ora dijawab ya ora apa-apa. Misalnya kita takok bojomu, duwe kontak digo apa? Tapi misalnya bojomu ora jawab ya ora apa-apa, jawab tiru ya ora apa-apa. Digo apa? Ya digo apa-apa.
Terus kowe ya wis pinter. Nah itu nggak apa-apa kalau gitu. Kamu sendiri takok basa-basi, dia jawab juga basa-basi. Kamu takok secara ringan saja, dia menjawab juga secara ringan saja. Misalnya aku takok, kenapa Mustafa ngaji? Sakit, Gus, aku ya takok ringan, nggak dijawab ya nggak apa-apa, jawabannya keliru ya nggak apa-apa, pokoknya nggak apa-apa semua. Tapi kalau itu dianggap serius, itu di Quran dilarang. Itu jelas, la tas'alu an asya'ah in tubdalakum tasukum. Kamu jangan tanya sesuatu yang kalau menjadi jelas, tubda dari kata bidayah, bada jelas, tasukum, maka itu menjadi buruk. Ya akeh kan pertanyaan macam. Misalnya ono wong kiai ini PKB, santrine P3, atau kiai ini P3, santrine ono takok. Part kiai ini partene ngono kok murid ngono malah ribet. Nara nong takok malah ora. Perkara ini kadang mulia ya orang ngaitno antarane dua beliau itu. Gara-gara nong takok akhirnya wong ngaitnya. Lho iya, saiki misale ngeten. Bojomu mulai iku ora kangen wong tuane. Sono tangga-tangga takok, "Kenapa kok mulai suwi ra balik nenengan yo?" Akhirnya kan seakan-akan semua perpisahan itu dianggap nenengan. Agak nong takok kan biasa wae. Mungkin wong liya yang enggak ngerti iku pikirane mergo ra metu. Dadi ra ono perkarane ning omah wae ra metu. Tapi gara-gara ana wong takok terus menyebar kemana? Mulane Nabi nak duka masalah takok. Innama ahlakal ladina min qablikum kasratu masaili. Wong dhisik iku rusak mergo apa-apa iku ditakokno. Ya apa-apa iku ditakok. Tapi nak takok hukum krana kebenaran syariat iku sae. Iku jenenge fasalu ahlal dzikri in kuntum ta'lamun. Kok sampean misale takok kula, Gus kula kaji badhe tawaf haid. Nah, ngenteni khat alami selak kloter kula cabut. Napa kula oleh ngombe obat sing dadekno mandheke khat? Ya iku jenenge takok apik. Lha jawab oleh. Tekan apik. Iku jenenge takok tenan sing diridani Allah. Lah nek takok sing kaji nganggo arto haram, sah napa boten? Terus tak jawab misalnya aku rasa. Lah sak donya dhuwit halal mboten enten, sak donya rasa. Neraka takok ngono. Karena dia mau jadi khawarid. Iya kan, tak jawab nak kaji kalau duit haram gak sah. Terus dia aja mana ada orang sekarang yang uangnya nggak ada haramnya, itu kan mau tidak mengesahkan kajinya wong sak. Misalnya kiai mungkin soleh tapi si salam template, kayak koruptor salam template kondongakno, macam-macam lah. Tetap kena imbasnya. Siapa sih hartanya mesti soleh, benar lainnya? Liane Nabi, karena Nabi disterilkan pangeran. Gak liane, ayo jawab. Piye carane soleh? Misalnya kiai, bapaknya ada anak 5. Sing anak jadi kiai paling soleh, terus dikai tanah paling ngompo. Gara-gara dekne kiai malah jadi ketidakadilan, untuk bagian paling akeh. Cara faraid bagiannya dekne overdosis. Justru gara-gara soleh itu dadekna ketidakadilan banyak. Lho kula ngrasakno. Kula ini putra mahkotane bapak, dapat tanah paling banyak. Cuma kalau kan soleh tenan, jatah saya tak gue pondok tenan, gue aku wedi. Nah tak aku pribadi hisape akeh. Wong soleh itu kadang nakalan, misalnya ya, tak contoh ben roh nak soleh ya masalah. Kue di bapak atau mertua sugih, calimo. Terus yang situ itu soleh tenan, mijeti nukono balsem. Baru kayak soleh buat trik, terus untuk warisan. Akeh tora kelakuan mantu ini. Saya kira yang faraid mantu itu waris tora, yang faraid. Boten. Tapi ono mantu, nak mertuane loro tuh kok nobar, dikiti, ning puskesmas diteror. Terus mertuane di kesimpulan, oh jebule sayang mantuku timbang anakku dhewe. Anak dora bener-bener mantuku. Terus mertua wasiat. Somah sak nggone tak kekno mantuku wong sing peduli, padahal modal balsem. Diteror ning puskesmas. Untuk wasiat untuk Tegal. Anake ora peduli mergo karepe jenenge anak kemen dimanja wong tuwa. Dadi ora kok bermanja mau pikirane di manja. Wong soleh ngene iki untuk warisan sah ta ora? Cara aku tetep rasa iku trik ora soleh. Cara aku kiai ini tetep tak bagi faraid. Ilegal iku trik ngono iku cara. Artinya gini, barokahnya dia soleh peduli sama orang tua tapi melahirkan ketidakadilan. Padahal dia soleh, misalnya dia ikhlas lah. Rumah mertua ikhlas, servis mertua ikhlas. Tapi gara-gara dia soleh, efeknya kan ketidakadilan. Mulane masyhur di dawuh kitab hikam, manusa iku man sing kanat mahasinuhu masawiya faqih fala takunu masawihi masawiya.
Manusa apike elek apa meneh? Elek. Jajal kowe saiki apik mbek wong tuamu, terus melahirkan ketidakadilan nggone liyane. Kowe bagian paling akeh, servis paling akeh. Tapi apik itu tetep wajib. Angel gak urip. Terus kowe muni, nak ngono ora apik ben padha-padha wae ya kliru, goblok kok ngono. Iku takokan ngene iku sing Bani Israil iku. Ya ora usah takok. Makanya Rasulullah itu memang figur yang luar biasa. Masyhur. Ada orang lelaki, anaknya 5 misalnya. Yang satu itu disayang betul karena paling soleh. Ya saya ulang lagi, yang satu disayang betul karena paling nurut ada orang Jawa. Matur ya Rasulullah, bolehkah saya ngasih anak saya paling baik itu harta paling banyak? Karena dia baik sama saya, dia paling soleh di antara saudaranya. Jawab Nabi lucu. Alas tatarju ayyakunu fil birri alaika sawa. Nabi. Terus sausé mbok kai paling akeh, anak 5 iku karep mbok kan apik kabeh pek kowe ta sing sitok tok iku sing apik pek kowe. Karep kula nggih apik sedaya. Kan aku pengen apik sedaya ya apik kabeh kowe kok aneh. Sing pengen apik kabeh sing mbok servis kok sitok. Ya ampun mboten sitok ya Rasulullah iku kate Nabi. Orang itu pecundang semua, wong kowe ya pecundang. Karepe iku dikai sitok paling apik, tapi kabeh kon apik. Tapi apa nuruti sing disenengi sitok sing servis sitok. Tapi karepe kabeh. Makanya Nabi tanya, alas tatarju ayyakunu fil birri alaika sawaan. Kira yo kepengin anak kabeh apik mek kowe nggih ya Rasul. Lah yo kepengin apik kabeh sing mbok servis kok mau sitok. Ya apik kabeh. Tapi kan sekarang kiai sekarang kan enggak ada sepinter Nabi. Maca hadis ora gelem. Menara hadis iki aja ngaji aku. Jadi proporsional ini. Iwak bahasa intelektual, tapi kan enggak solusi hukum. Ini proporsional. Yang baik dapat banyak, yang aneh-aneh. Agama kono proporsional. Aneh-aneh. Jadi karena porsinya orang banyak lebih apa? Kalau orang soleh lebih banyak, tidak bisa seperti itu. Hebat Rasulullah itu. Terus Nabi itu tidak pernah memberi hukum. Kalau hal-hal sosial itu Nabi tidak pernah memberi hukum. Karena sosial itu dinamis. Jika Nabi itu melatih orang berlogika. Ya saya ulang lagi. Sosial itu berdinamis. Jika Nabi itu hanya melatih orang apa? Berlogika tadi. Nah anak mbok api isi to, alasannya paling apik. Terus kue iku arep-arep gak anak apian kabeh mek kuwi. Sing mbok arep-arep apian sitok iku tok apa kabeh? Ya jawabe ya kabeh. Lah iya mbok arep-arep apik kabeh kok sing mbok servis. Sitok. Iku hebate Rasulullah. Akhirnya wongku sadar. Fala idan ya Rasulullah, kalau gitu ya ndak jadi ya Rasulullah. Terus keputusan mau menspesialkan satu anak itu udah. Nah kecuali faktornya itu agama. Tapi kalau agama kan ya secepatnya dipakai agama. Misalnya saya yang saya alami. Saya tentu dapat tanah paling banyak karena saya putra mahkota dianggap pengganti bapak. Ya sudah yang paling banyak atas nama pondok langsung di atas namakan pondok. Saya sendiri pun nggak terlintas misalnya tak dol, tuku mobil, kemudian tak tuku HP, orang Kali itu berarti proporsional. Dia dapat banyak atas nama alim misalnya atau atas nama pondok. Ya sudah manfaat terbanyaknya harus ke pondok. Nah itu namanya kan nggak dapat banyak kan, tetap saja kembali sesuai rencana. Itu nggak apa-apa karena ada hadun nafsi, ada pikirannya semau gu. Paham ya? Jelas ya. Awas ya atau kak. Enak bojomu ngentekno dhuwit aja kemantak kok. Anggap aja pinter iso ngentekno anggaran. Pinter, iso ngentekno anggaran ku pinter. Tapi wong boros Gus bangkrutno wong. Sedurunge bojomu boros kowe wis melarat. Melarat asli kok gowo-gowo bojo. Selama ini sedurunge bojomu boros wis melarat to. Wis kan? Berarti asli apa anyar? Asli. Wis asli kok golek kambing. Tapi nak ngono terus duwe gontel. Lah apa tau dadi akeh. Biasa melarat ya tau. Senengane kok gawe perkara. Biasa wae. Ini jelas wa qulna qawlan ma'rufa min ghairi napa khudu'in klan tampa napa sopan kelawan tampa ngrendahno diri. Tapi ra kudu sombong, ora sopan ora kudu sombong. Wa qannalan anteng sira bikasril qaf wa qirna wa fatihalan fatihah wa qarna. Fi buyutikuna ing dalem omah sira kabeh. Lafat qarna minal qarari sange lafat qarar wa asluhu ikrirna utawa ikrarna bikasril ra ikrirna wa fatihah ikrarna. Min qarartu bi fathir ra wa kasri min qarirtu. Ayo kowe gelem ngaji koyo aku. Nek iso ngalim ngene oleh mulang. Tapi kudu alim tenan ya ikrirna. Ya ikrarna min qarartu
Ming qarirtu. Dadi nek macane pi mereka ana qiraah wa qarna, ana qiraah apa? Wakirna. Nukilat dan pindah apa harokatur ro'i harokati ro'i ilal kofi maring kof. Anak songko korir tu berarti kirna. Anak songko koror tu berarti korna. Wa khutifat nantin bang hamzatul wasli hamzah wasl. Kok mikir elal. Tapi nak kula seneng. Kula nganti saat iki seneng elal. Lane kula nu kathah tiyang alim sorokan mek kula gara-gara niku guru elal kula. Kula nganti saiki cek sering wonten tiyang saged maca kitab ngorek sorokan. Pokoknya seneng, termasuk ilmu atas iklal sorof ini seneng. Tak anggap lucu, jadi seneng lucu. Mergo filosofi ini iklal itu apa? Nak ono bentrok sing dibuat penyakit, misalnya sona asluhu sowana. Pokoknya anggar ono sing dibuat mesti huruf ilah. Misalnya sun asluhu uswun, ala wasni ufun. Terus harokate wawu dipindah ning sot. Alasannya masuk akal, uswun. Nukilat harokatul wawi ilama qablaha. Litakharukiha wa sukuni harfin sahihin. Kok aneh wawu sing huruf penyakit urip. Sot sing huruf sehat kok mati. Aduh sing mati sing wis kadung penyakitan. Tapi ora usah nyuntik wong mati lagi. Maksude nek sing penyakitan. Jadi akhirnya dipindah usun. Mereka ya dadi huruf penyakitan kok duwe harokat. Sing waras malah gak duwe dipindah. Akhirnya jadi usun. Barang usun faltakos sakinani wa huma al wawu nun fakhudhifatil wawu mergo non huruf sahih wawu huruf ilah padha-padha dibuak ya sing penyakit akhirnya dadi usun. Terus hamzah wasal ning kono berdiri ora ana gunane buang pisan. Dadi cara elal wong penyakitan ora ana gunane buang. Lan aja geman iso elal. Mari nyinggung kowe paham ya elal. Elal cara berpikir huruf penyakitan buang, gak ana gunane buang. Ya toh, sapa sing tau sinau elal ngono lho. Dibuang huruf ilat alasannya penyakitan. Dibuang hamzah wasal mergo wis rabu. Betul. Mulane kula seneng sinau elal, lucu, filosofine niku lucu. Tapi aja terapno ning manusa niki cerita elal. Utawa terapno tapi kowe mending ngene. Masuk ngene ya ana gunane nyek wong dadi terus. Tapi nak filosofi elal seperti itu. Jadi lafaz kok ora ana gunane iku dibuang. Terus lafaz sing sahih kok ora diharokat digolek-golekno. Nyolong-nyolong lah dicupuk-cupukno. Ya kan gawe asline kan uswun, berarti harokat dhammah wis sapa? Wae wawu. Sot itu mati, uswun kan mati. Dipindah itu. Dipindah dadi apa? Usun. Terus mati kabeh wawu mek nun. Sing dibuang ya sing wawu. Usun. Terus akhirnya habis dibuang usun. Sir yang ngono, sir aslu isir. Ya terus dipindah jadi isir, terus pokoknya dipindah buang. Mereka pikirannya kenapa dipindah? Ya huruf mati dua harokat, sin huruf sahih. Gak pindah-pindah, ya aturan apa? Ya, jadi ya semua aturan. Tapi aja teramno nang manusa lho. Ora oleh misale ada wong wis lara, jebuk-jebuk jantunge nggo sing sehat. Ya neraka iku elal ora kok. Ora oleh, manusa ora oleh haram. Mergo manusa sing lara iku kadang gunane luwih akeh dibanding sing sehat. Kok sing lara eling pangeran terus sing sehat berdigasan. Dadi beda, paham? Ya kan iso sing lara eling Allah terus berarti takwa, sing sehat berdigasan. Kudune sing sehat iki wae dipindah jantunge sing mergo sehat merusak bumi, sing lara ngapiki. Bumi aneh-aneh. Daripada ora sak mestine ora usah kanggo manusa ora usah diiklal apa. Lan daerah Rembang kan daerah wong alim nak ngenyek wong ora ana bentuk. Wong ora kena diiklal. Ora iso ditoto. Dadi ning Rembang kok ora ana wong kok bulet. Dari wong ora kena diiklal. Maksudnya proporsi lafate diatur ora kena iku. Nah cara kene luput suwe. Wong sing bukuling cara kene apa? Cara Jawa. Luput suwe. Luput suwe disuwuk wis melebat mergo wis. Dadi kane didongani disuwuk iku ora mempan iku jenenge bulet. Nek cara Rembang wong ora kena apa? Diiklal. Ya cung wong ora kena apa? Diiklal. Tapi ra usah. Lan darane iklal maka nyikapi barang penyakitan. Jadi Allah yu'illu niku maknane nyikapi barang sing napa penyakit. Wala tabarrus nalan aja engkek sira bitarki ihdatain lan buang salesine tak loro min asliya. Sine wala tatabarrusna. Tabarrujal jahiliyah itu lan kaya jahiliyah wanita-wanita pertama. Jadi bojone Nabi ora oleh engkek ora oleh.
Cara saiki wis ora oleh kakean sosialita ngene-ngene ora oleh biasa wae. Tapi kowe gampang nek bojomu ayu, tanggane bojone ayu gampang. Sosialita haram. Yo haram. Kiai gampang diakali. Ya nek ngoten silaturahim oleh-oleh. Repot. Gampang akal-akalane kiai itu gampang. Mergo saking lugune. Ngancani wong fasik angsal iki, gak oleh. Gak oleh ngancani wong fasik. Yai. Nek wonten tiyang fasik perlu dibina napa boten? Oh perlu, Cung. Lah nggih berarti dikancani ren yo ora apa-apa. Ora nek sangel fikih banget. Ya ngancani wong fasik iku haram, bina wong fasik. Ape? Dina syarate ngancani. Terus dijerok-jerok. Cuma yo mau ngenteni buktine, kowe sing katut apa kono sing nak kono sing katut berarti ke sukses, paham nggih? Nak kowe sing katut berarti kono sing sukses. Ki dadi kiai kudu di PHK, lereni oleh kiai. Wong kancanan fase katut apa? Fase. Tabarujal jahiliyatul ula kelawan kaya engke utawa jahiliyah sing pertama. Matek se perkara qoblal Islam kang sedurunge Islam. Maka qoblal Islam rupane apa min idzari nisa'i saking oleh ngetokno wedok mahasinahunna ing sisi apike nisa lirijali maring pira-pira wong lanang. Dadi ora oleh wong wedok ngetokno sisi apike ning wong liya. Misale ayune diketokno wong liya ora oleh, ramahe apikane diketokno wong liya ora oleh. Mergo mau nak tepakan wong lanang sing mesum iku pikirane mes. Tapi ra kudu elekan lho, ora apikan ora kudu elekan eling-eling. Koyo ora ayu iku ora kudu elek. Ayo ning kampung diceluk rayu mesti elek apa ora? Ora mesti elek, pokoke rayu iku ora nganti elek. Lah ya wong wedok ora oleh ngetokno apikane ning wong lanang li. Iya. Saiki tak takoki. Sopan ku apik ta elek? Apik. Iku ora usah diketokno ning wong liya. Tapi ora kudu elekan. Cuma aja terlalu sopan mah. Akhire ana wong apik jual bojo barang. Yakin tenan. Jadi ning Mekah iku ana sejoli. Sing sitok sing wedok cuek ra gekno tes sing lanang, sing sitok peduli. Mas tak gekno tes. Terus akhirnya sing lanang sing delok wong liya mau Masya Allah, cak bojo kok apikane ngono. Sing wedok pikire ra sadar. Piye ijol. Tak kandhanane wong iki. Nek kepengin wong iku. Ya ora lah nek kepengin ngono. Sing wedok temu gekno tes. Ape ngomong, nak ngono gekno tes. Moh niru wong iku. Wah, kan rangung itu, Pak. Yo cara aku kok dadi ahli fikih nyalano sing apian kok ning ngarepe wong akhire timbul kecemburuan iku, Pak. Wong itu ora kena dicontoni kan, wis ora kena. Biasa wae wis. Wis entek ilmumu, ora ngara iso, wis entek. Sing iso nyelametno mok rahmati Allah Subhanahu wa taala pun ning adil kula. Wal idharu batal islamat kurun fi ayati wal idharu tawi idhar ngetona api anib batal islami sausi islam umat kurun dan sebut fi ayati wala yubdina zinatahunna illa ma dhuhara minha lan aja ngetona sapa nisa zinatahunna ing pepaese nisa illa ma kecuali perkara dhuhara kang pertela apa minha sang nisa lan iki sing ana wong sing terlalu longgar kaya Pak Gores Shihab ana sing terlalu ketat kaya ulama-ulama ketat sampai wajib napa cadar. Ono sing sedengan kados umume kados kula-kula niku sing penting jilbaban biasa rai ketok semacam-macam. Sempo sing bener endi sampeyan ketemu pangeran cocokan ngono wae. Wis ning donya kok geger apa? Iki ning donya kok napa? Mergo pangeran mau ngendikan ngene tok wala yubdina zinatahunna illa ma dhuhara minha. Aja ngetokno sifat pepaese kecuali sing wis kadung ketok. Dhuhara iku fi'il madhi sing wis kadung umume iku ketok. Ya kan gak ono batasan. Tentu orang-orang lebokno pupu jelas ora. Lebokno apa ngisore pupu apa jenenge bahasa Indonesia ini? Sak iki wentis apa cara kene? Kentol ya mesti ora. Iku wong Arab fasik lah tetap nutup. Masalahnya problem itu kan orang Arab yang fasik lah itu tetap sudah berukut. Mulane ra iso mbok manani jangan memperlihatkan pepaese kecuali sing wis kadung ketok. Saiki Gus, ana wong biasa katokan cekak. Wong Arab iku paling fasik lah ora tau katokan cekak. Bocah kok sembrono. Quran itu turun ning Arab. Wong Arab iku paling fasik lah. Sing tukang ngangon wedhus lah, sing bagialah iku tetep bruku, paham ya? Dadi ra iso nglebono cuma nak masalah napa nutup napa wajah. Ana sing longgar, ana sing ora. Tentu mungkin kayak beberapa ulama longgar oleh ngetokno wajah. Mungkin ngetokno rambut sithik-sithik tapi aja akeh-akeh menawa ana sing darani oleh menawa lho tapi.
Sing longgar nggih kata, sing ketat kan. Setahu saya misalnya kayak pondok sarang itu biasa gak cadar, ada beberapa pondok cadar. Itu masalah-masalah sing di Quran sendiri ukurannya illa ma juharun apa. Jadi ukurannya itu, tapi ya tadi yang terlalu longgar mungkin kita ya tidak cocok. Tapi ora usah ngadili, karena ini masalah-masalah sing khilafiyah mulai dulu sampai sekarang. Saya ulang lagi, mereka ceritanya gini, singkat cerita gini, rungokno awas kena salah. Tapi ora usah kok tersimpul loh, gak cukup ilmumu, pokoknya krungu tok nggo nambahi ilmu, tapi ora usah kemintres biasa wae. Dulu itu ada aturan bersama. Aturan bersama itu nak wong wedok rodok nakal itu pakaiannya tertentu, nak solihah itu ya tertentu. Sehingga kalau dengan pakaian tertentu itu wong ngerti iki solihah yo. Dulu itu ada era seperti itu. Makanya disebut zalika adna ayu arafna fala yu'dzen. Itu pakaian minimalis yang bisa dikenali. Kemudian perempuan itu enggak disakiti. Saya ulang lagi, zalika adna ayu arafna fala yu'dzen. Jika banyak ulama yang longgar wajah itu harus kelihatan karena syaratnya perempuan harus yu'rafna dikenali. Kalau enggak dikenali kan bingung. Ya bingung toh, misalnya kayak ngajak aku lunga bareng bojone Rukin, bojone Mustafa, bojoku. Cadaran kabeh, terus nak nyeluk ku piye? Nah, apa ngraku sing ndi? Lah nek ketok kan ketara dis paling ayu dis kan ketara. Kompetisinya kan jelas. Makanya ada yang menafsirkan yu'rafna itu ya bidaril wajhi, wajahnya diperlihatkan. Mergo adna ayyu'rafna dikenali, berarti wajahnya itu cara pikirannya madzhab Abu Hanifah. Tapi cara madzhab Imam Syafi'i malah elek meneh ekstrem, mesti elek itu ekstrem. Elek itu manane ngene cara Imam Syafi'i. Elek wong wedok iku ya sing blodor. Nak sing brukut berarti wong apik. Angger brukut berarti wong apik dijak emoh. Kerblodor ya elek. Sehingga ekstrim beliau dalam konteks ini. Jadi maknane ayu rofna itu segamane ngene lho. Cara kira-kira ngene, ana daerah iku dadu, daerah judi, ada satu kampung judi. Terus ana wong rono iku jobaan keturunan kaji. Kan gak mungkin perayu judi. Ya pokoknya MC ini atau perayu judi, monggo binarak riyen kan gak mungkin wong cobaan kok tasbih. Tapi nak kowe nganggo celana ketat terus celanamu suwek-suwek terus mlaku gedak-gedak kan. Terus monggo nak mampir. Oke ya perono wae kan ngono kira-kira seperti itu. Nah, itu dulu ini cerita dulu ya, kira usah tersinggung biasa wae. Tentu pramusaji atau tukang nari ngene nggon-nggon nakal kan delok-delok mosok ya misalnya ada daerah judi atau daerah apa itu gambling pokoknya daerah judi itu. Terus ana wong jobaan serbanan nggo tasbih ben wiridan subhanallah kira-kira ditawani mampir to ora jawab mboten kan tapi nek katokan watokan celana ne suwe-suwe semua ajak cawe wedok macak ketat kira-kira ditawani mampir kon judi to dengan pakaian ini menjadi yu'rafna gitu paham ya yang solihah kelihatan yang enggak solihah itu cara Imam Syafi'i. Jadi adzalika adna yurafna itu ya pakaian itu simbol kesalian dan tidak kesalian. Nah cara Abu Hanifah gak yurafna ben bojone ro, mulane ora usah cadaran. Ya kita tidak tahu yang benar mana tapi yang longgar banyak. Yang penting kita ku saleh, bolak-balik sing penting ku saleh. Apa artine brukut jebule gak? Kowe nuduh wong sing misale ra jilbaban, mbok tuduh elek ternyata dia tidak pernah zina sampai mati ya. Ada orang yang pakaiannya berukut ternyata pernah salah ya banyak. Kita tidak pernah tahu. Sementing nak ditakoki ya umumnya. Cara ana wong takoki, "Ken cara itu pakaian sing apik piye umume wong iku nutupi aurat." Lah terus nak nutupi aurat bukti apa? Ya dalam bab iku bukti apik. Wis ngono wae. Tapi iso wae wong berukut tapi nakal. Ya iso wae ketakok mriki kurang ajar. Wis pokoke wong kok senengane ngadili wong takok tentang karena ini sudah zaman yang memang mutarbalikkan fakta. Kalau nanti ketemu ulama, senatul lami tempat. Ini cerita, tapi ini selalu dibujur-bujur. Tapi ini nyata. Uang dia itu pengagum saya, karena saya kalau ngaji itu uraan ngawur tapi bener. Jadi dia ini pengagum. Termasuk aku sering ngomong, sementing itu soleh. Ada dua lelaki dan perempuan. Ya sitok lanang, sitok wedok. Podo-podo cadaran. Iku ya dikualat.
Jadi ben terlepas saka polisi Arab Saudi, sing lanang ya cadaran, sing wedok cadaran. Ya grudak-gruduk kono Yaman dianggap dua perempuan. Artinya ternyata itu bisa dipakai alat untuk ngelabui polisi juga. Lah iya sing sitok iku lanang tapi cadaran, ngajak wong wedok cadaran. Polisi syariat ora berkutik, wong nyongkone padha-padha wedok. Artinya gara-gara rasoleh itu pun dipakai alat untuk mengelabui polisi. Paham tak maksudnya? Sing lanang apa pacaran, macak cadaran bisa ngono. Ya polisi ora roh. Roh itu gara-gara cerita-cerita gampang bodonane polisi. Ngger macak padha cadarane gak. Sesuai polisi apa ikhtiar anu cadaran dibuka, diprotes meneh muga ganggu privasine wong. Angel kena wong ora saleh wangel kowe. Karena hukum kena diakali kena wong ora saleh kan kacau kabeh kan. Ya suwe-suwe mau kaya ana wong modus dadi ustaz. Ya mungkin ae nek zaman akhir. Wes ruwet zaman akhir ruwet, tapi ya coba jero-jero wis biasa wae. Enggak ada pengajian berarti enggak ada uang. Mana sampai di sinetron yo gambaran perkara. Ya karena tadi mungkin semua. Coba saya tak bedheki pentingnya fasik jujur. Ayo jawab. Umpama Dimas Kanjeng gak jobahan, kira-kira wong ngandel gak titip duit ning dene. Ayo jawab. Baru kayak mengustadkan diri dan mengistighosahkan diri. Wong percaya titip duit. Ini kesalahan yang dijual apa ndak? Ayo jawab saja. Coba kalau dari awal dia jujur. Celananan suwek-suwek, kuwaosan terus topinan nang terminal. Ayo titip duit orang sing ngandel to. Ayo jawab. Kira-kira orang sing ngandel to. Mboten kan? Ngandel wong ngandel karena penampilan apa? Soleh. Kena wong fasik rusak kabeh. Simbol pakaian gak penting kabeh nek kena wong fasik. Lah iya Dimas Kanjeng mung ora cobaan. Celananan jin terus pemenang katokan tok ning perapatan jejeran. Terus roken liwat. Ayo titip prestasi duit tak gadakno ono ngandel to. Berhubung cobaan, nak bar magrib istighosan, senengane pengajian. Nak Jumat bagi-bagi ning yatim. Ora santrine wae. Mulane nek ora saleh biasa wae, mulane seneng sampe macak iki sedengan. Hem ketunan ngene, saleh yo pantes, rodok yo pantes. Rodok kabeh yo pantes. Pokoke iki bab rodok ngono apa? Rodok yo saleh yo macem, ora saleh yo macem, pokoke pas apa? Pas. Mun bener pokoke pakaiane sampean iki bener. Darane alim yo pantes, nyatane wong alim ketunan ireng yo akeh. Darane ra alim yo pantes, ora cobaan wae. Dadi wis biasa wae. Pas iki napa? Serasa dirubah gaya sampean ini serasa dirubah. Karena tadi kena wong fasik wis kepacul. Coba misalnya orang-orang itu enggak pakai modus kesalehan. Coba sekarang orang nipu karena pembangunan realistik, uang ra ngandel. Misalnya gini. Ayo uang 40 juta. Kowe tak jak wisata ning Singapura. Wong soleh ditawani ngono ngandel to. Gak ngandel. Tapi nak ditawani umroh ngandel. Ayo tak bantu nak kepen ziarah ning Baitullah, ziarah ning Rasulullah masyaallah ngandel. Bodoni ning bab soleh, ora soleh mandi ndi. Bab soleh. Mulane lha iku wis kering-kering. Jadi mau Rasulullah itu perso zaman akhir ulama di sekolah enggak ada sanad saking Mas saya sarang. Lek Luqman nggih enggak ada semua santi sarang enggak ada sing pun tamat-tamat kali ya. Judulnya sanad ngene tok. Kaifalau adroka zaman. Maksudnya piye umpama nabi menangi zaman kita. Piye umpama guru-guru kita menangi zaman. Maksudnya mesti do kaget. Mergo apa ya ndak sesuai umume wong. Jadi zaman akhir kan saleh ya modus. Wes kok angel. Mbok suudoni ku wong ora oleh suudon, mbok snudoni cek bodhone. Angel gak? Mulane ana pepatah ke falau adroga zaman. Maksudnya piye ya umpama guru-guruku methuki zaman sing ngene iki. Maksudnya reaksine piye ya? Maksudnya reaksine kaget apa piye? Mergo aneh apa? Yo aneh kan. Dhisik iku Imam Syafi'i nek ana wong ngaji bedhek niku dikek dhuwit. Sopan nang kanca ngaji. Saiki kadang ustate sing njaluk dhuwit. Ibnu Abbas nek ape mulang ngaji ku mek dhuwit. Ayo ngaji be aku 18 dina kok tak kei dhuwit. Lan kula sering ngekek dhuwit sampe. Mergo aku masih ora sempurna niru-niru Ibnu Abbas. Ibnu Abbas anggere ngaji. Ayo Akim haguna isrina yauman. Aj'alaka sahman min mali ngaji be aku yo kok tak kei dhuwit. Terus wong ngaji. Yo dikei ilmune yo dikei dhuwit.
Mergo cara Ibnu Abbas wong gelem ngaji iki generasine pangeran sing terus agamane pangeran, mulane dikei duit. Saiki wis kuwale. Mulane kula nganti saiki sering ngekek dhesan, diiling-ilingan niru-niru ulama dhisik. Saiki ora, malah narip. Tiketnya disebutno terus gowo penderek. Kalau ke Sumatera 2 orang ya saya agak biasa pergi sendiri, tiketnya. Terus kadang malah takut, jangan satu tempat juga, usahakan tempat yang lain. Iya kartu, mbok gedingi ku zaman akhir, mbok dukung kelakuan kamu. Itu biasa lah. Kalau ya tau ngritik, ya mau omong tok, orang ngritik kalau mau omong tok. Tapi jelas, neng Quran itu ada ayat ya qaum ittabi'ul mursalin sapa ittabi'u mal yasalukum ajr. Wong apik ku sapa ya wong sing ra njaluk opah wis gampang. Umum kepeksa iya iku go kaapian. Umum kepeksa. Jadi ini penting kula terangno ini zaman akhir, zaman rubah. Mulane jare sing aran Sahih Muslim kitab sahih sak donya sak usi Bukhari. Dadi as-sahihul kutub ba'da kitabillah iku as-sahihan iki Bukhari napa? Muslim. Imam Muslim ning mukadimah cerita. Kowe nak rapati saleh aja geman ketok saleh nemen-nemen. Mari bodoni wong. Wis biasa wae di antara fatwane ngono. Mergo saiki aku tabar kowe mah umpama Dimas Kanjeng enggak pakai gaya saleh. Umpama para travel itu sponsornya ke Singapura, saya saiki serang rasane wis sudah ketok wong akeh. Ada kan biro-biro sing bodoni itu iklannya ke Singapura, bisa enggak dapat orang 40.000? Jawab. Enggak bisa. Sampai mendapat orang banyak karena temanya ibadah. Iklannya umat Islam harus kangen Rasulullah. Masa mbok imani tok atau mbok sohani? Salat ning Indonesia kajarane sithik nang Mekah 1000 sauni. Nek ning Singapura bingung nerangno den. Piye jajal iklan Singapura? Paling untuk suga-suga Jakarta iku ora liwat travel sudah terbang dhewe. Pengalaman. Berapa kesalahan yang dijual di zaman akhir? Aku yakin Dimas Kanjeng umpama topinan karo antok ning perapatan. Ayo. Bayar 10 juta, mbok balik 1 juta. Ono wong ngandel ta ora? Dianggap stres ngono. Ayo. Tapi barokah cobaan, istighosaan, santunan yatim piatu, terus waris. Itu menjual apa ya? Kesalahan. Dan mulane akhir zaman akhir Masya Allah. Tapi ora usah ngelus. Pengiran ngersakno ngono wis bakal amru wa qadaram. Waduh, nek wis ngersakno wis jalan. Cuma kalau cerita, makanya ora usah sok keminter. Nah, asal dia ulama, entah itu siapa saja asal dia ulama harus kita hormat. Gua hormat sekali sama Mbak Mun ya hormat, sama Mbak Habib Lutfi ya hormat, sama Pak Quraisy ya hormat. Asal dia orang alim alama pasti bacanya banyak, pertimbangannya banyak. Kecuali dia alim itu aku gak percaya. Tapi beliau-beliau itu kan orang alim. Terus kalau beliau berstatement hukum itu apakah hukum fikih apa hukum tahapan kita kan tidak tahu dia wong alim. Kadang wong alim fatwa itu hukum tahapan bukan hukum sebenarnya. Misalnya gini, orang Indonesia itu rata-rata cara berpakaian gitu. Terus diputuskan bilang nggak apa-apa. Ternyata bilang nggak apa-apa itu dalam proses tahapan, bukan menghukumi yang sebenar. Saya tak contohnya paling gampang. Ben kowe roh ngaji, ojo sidik-sidik nyalano wong. Rasulullah itu pernah ditanya orang, ya Rasulullah, saya ini mau masuk Islam. Tapi penyakit dasar kula niku bodoni. Napa boleh kula salat, zakat tapi tetap angsal bodoni? Jawabe Nabi, gak apa-apa. Wis penting salat. Sause wong iku mirip dapat protes ya Rasulullah, apakah engkau ngalalo bodoni? Gak bodoni ora halal. Tapi kok jenengan ngolehi ketika wong iku gawe kontrak tetap oleh bodoni, mergo iki mergane maklar rezekine kok bodoni. Jawabe Nabi, engko angger sering salat, rak jijik-jijik dhewe mbek bodoni. Berarti ketika Nabi tidak mengharamkan bodoni itu bukan hukum sebenarnya, ini hukum tahapan. Apa hukum? Tahapan. Ini yang paling angel ning bab fiqhud dakwah, mana disebut fiqhud dakwah. Ada hukum itu tidak sebenarnya, tapi itu tahapan. Misalnya aku ketemu cah Jakarta, mondok ning nggonku misalnya, cah wedok, biasanya katokan cekak. Tak kon jilbaban langsung kangelan. Kira-kira tak kon, ya celana nduk, celana. Perkara pikiranku lumayan ora katokan cekak. Terus ning atiku mesti jilbab menyusul kan ngono. Bukan darani celana hukum sebenarnya, ini hukum tahapan. Saiki kowe nglatih cah cilik poso, langsung maghrib tak beduk. Beduk. Terus pun, wah ini ajaran sesat, poso setengah hari. Ya seneng drengki mbek wong.
Iku jenenge hukum tahapan, tidak hukum sebenar. Mulane kula sing penting asal sing ngomong wong alim saleh. Tak baleni nek wong alim saleh. Saleh tok ora alim ora cukup. Mergo ilmune ra akeh. Alim tok ora saleh ya fasik jenenge alim ora saleh ya kacau juga. Lah titenane piye yo? Dadi alim tok ora. Nah, alim ditan-titani dhewe biji-biji dhewe. Tapi Nabi itu figur yang luar biasa. Kadang-kadang Nabi itu ngendikan seperti itu. Ana wong memang ana wong salat tapi pamit ijek bodoh. Nek Nabi gak apa-apa sing penting salat. Setelah orang itu mirip sahabat protes. Berarti engkau membolehkan bodoh nih? Jawab Nabi, orang ngalah bodoh nih. Sayan haruma yaqulu aja apal hadise. Ma yaqulu fi sholati. Engkau anggere kulino salat isin dhewe mbek pangeran, engkau ora jijik-jijik dhewe mbek dosa-dosa sing dilakoni. Itu jenis hukum tahapan. Apa hukum tahapan? Mane masyhur cerita teng Lirboyo. Ada seorang Gus Nawakal, senengane pacaran. Kiai ini kakuati mendingin. Ini kisah nyata. Wong iku ya keluargane sing nakal. Dong, kowe pacaran lah, anggere iso maca Sahih Muslim. Apa to? Piye ku? Iso maca hadis kok malah pacaran. Ya tenan. Berhubung itu senengi wae. Si cerita aku Guse. Tak rewangi sinau Gus nganti walim. Jebule barang wong alim Al-Qur'an iku haram ra sida. Lha iku hukum tahapan, jenenge ora kok hukum sebenarnya. Paham ya? Bocah ngono kok ora ora, semane geger sik. Mulane ngaji ben roh dununge hukum. Hukum fikih apa hukum tahapan? Nak hukum fikih ya permanen, nak hukum tahapan ini tadrij fi sunnah, tahapan mendidik sunnah. Tentu ada apa? Tahapannya. Tapi tahapan ini tidak menjadi hukum fikih, jenenge fiqhud dakwah. Bukan fiqhul ahkam tapi kok fiqhud dakwah. Ya tapi mau ngaji ini ki wis jarang. Wong wis sanane emosi gak gelem. Makanya saya tadi bilang, asal dia orang alim dan soleh. Makanya saya bisa menerima misalnya saya itu Hafid orang alim, kadang dakwah di Belanda, di mana ya ketemu orang macam-macam. Tapi beliau tidak selalu bilang mungkar, karena itu tahapan. Jadi beliau tidak perlu kesusu darani mungkar, ini tahap pembinaan. Dan bina wong Belanda cek katokan cekak kau sampura tong wedok-wedok terus kon ayo jilbaban, ayo cadaran, ya melayu. Ya mesti ada urutannya, tauhid dulu, setelah tauhid ini, setelah. Nah itu menjadi fiqhul dakwah, bukan menjadi fiqhul ahkam. Paham ya? Mulane ngaji ben roh duduk perkara. Lah Rasulullah itu sering melakukan itu. Paham ya? Jadi makanya kalau ada orang ngomong tentang perempuan itu boleh memperlihatkan sesuatu yang menjadi kesehariannya, itu tentu tafsirnya itu macam-macam. Orang boleh berekspresi macam-macam, tapi tentu kita cari yang selamat. Kayak adat-adat kita sudah selamat ya sudahlah, pokoknya jilbaban, sing ketok wajah tok ben bojone ra kliru. Ya sudah, itu sudah lumayan. Tapi apakah cadaran boleh? Ya boleh. Tapi kendaraan wajib ya nanti dulu. Madzhab Abu Hanifah tidak mengatakan wajib. Abu Hanifah ya wong alim Allah. Ya biasa wae. Karena aku bertakoi, lah apa blodor itu oleh ya ora oleh. Tapi kowe iso ngatur wong sak Indonesia. Kowe muni haram terus apa wong mendo kabeh. Wong ora melok nglakoni. Malane cara kula kita dilatih dengan fiqh dakwah. Sebaiknya sing lagi blodor diajarkan ke yang tidak blodor. Wis ngono tok. Isane opo? Wama apa dawe pangeran lasta alaihim bimusaitir. Nabi sendiri tidak bisa menguasai orang karena diusahakan sesuatu dilakukan dengan kesadaran. Mana ayat wala yudina zinatahunna illa ma dzahara minha. Itu koma dzahara wis pokoknya. Pokoknya cara kula sanut guru, anut wong alim-alim serausan. Cuma kalau ada fikih kontroversi itu sampean harus ikut saya. Apakah itu fiqhul ahkam? Apakah itu fiqhul dakwah? Kalau fiqhul ahkam ya final. Kalau fiqhul dakwah itu tahapan, apa? Ya mau misalnya gitu ponaan ke Jakarta cekak rajin dakwah. Mungkin tahapan kamu pertama kan yang mendesak pencelananan panjang. Kan nggak mungkin tahapan pertama langsung jilbaban. Tapi ketika kowe daran nduk yang penting celananan, itu bukan berarti celana itu sudah sempurna. Paham ya? Karena ini masih tahap. Paham ya? Lah ngono jenenge fiqhud dakwah.
Jadi makanya masyhur itu kayak Nabi tadi. Ya Rasulullah, saya mau Islam, saya mau sholat gini-gini. Tapi saya punya hak bodoni karena mergawe saya itu maklaran agak bodoni ra urip. Dari Nabi, ya Cung. Terus ketika orang itu mirip, Ibnu Abbas mau masa ya Rasulullah, engkau boleh nodikne bodoni. Aku ra muni oleh. Lah kok jenengan mendel mawon. Sayanhahu mayakul. Engkau nak wis sering sholat, sering lapatno kalimah thayyibah, engkau risi dhewe akhire ora bodoni. Iki jenenge napa fiqh dakwah. Wa timnalan nglakoni sira as-sholata ing salat wa atinalan maringono sira zakat ing zakat. Wa atinalan lan nuruta sira Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah. Innama yuridu mesti ngersakno sapa Allah wa yuziba supaya ngilangno sapa wa angkum sing sira kabeh aritsa ing dosa ya ismatu dosa. Alal beti ahli bait. Pakai ahli bait itu sing muttafaq alaih ya anak putune Kanjeng Nabi, terus Bani Abbas, Bani Hashim. Terus termasuk garwa-garwane sinten? Kanjeng Nabi. Ya ahlal bait ini saat Nabi itu sing garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yutahhira lan nyucakno sapa wa kum ing sira kabeh minggu saking rijes tadhiran kelawan nyucakno tenan bahas utama itu. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqi wa wa zinata arsy wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqi wa zinata arsy wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqi wa zinata arsy wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqi wa zinata arsy wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqi wa zinata arsy wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqi Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi.